Tembang iki tinggo sliramu, cah ayu sing tarindu-rindu. Cirolu 456 matur suwun kowe cah ayu. Merko kowe aku dadi ngene, sing biyen aku mendem letre, saiki wis tak lalekke sekabehane, mlaku lurus dikandeli ngibadahe. Aku ming manungsa biasa sing kebak salah lan dosa. Duh Gusti matur suwun sampun nyiptake bidodari sepek kaya ngene. Kowe bakal tak sia-siake bidodari sing tak idam-idamke. Merko kowe aku dadi ngene, sing biyen aku mendem letre, saiki wis tak lalekke sekabehane, mlaku lurus dikandeli ngibadahe. Aku ming manungsa biasa sing kebak salah lan dosa. Duh Gusti matur suwun sampun nyiptake bidodari sepek kaya ngene. Kowe bakal tak sia-siake bidodari sing tak idam-idamke. Aku ming manungsa biasa sing kebak salah lan dosa. Gusti matur suwun sampun nyiptake bidodari sepek kaya ngene. Kowe bakal tak sia-siake bidodari sing tak idam-idamke. Bidodari sing tak idam-idamke.